Halo guys, nah iki aku baru masak yo. Lek sing nyuci mau isone aku apa masak jariku ya Allah biasa guys. Jenenge wong lek ora ndelokne video asal ngomong yang ngono kuwi. Nah, aku pe masak iki masak daun singkong. Oke guys, terus bar ngono dhewe tumis bumbune ya guys. Engko lek wis rada pokoknya wis rada wangi terus lebokne lah apa jenenge daun singkonge tambahi banyu, bar ngono tambahi lada, garam karo masakone koyo era ke video guys. Biasa kan lek apa jenenge lek ngedit kan ra delok-delok sepenting enek wae ngono pokoknya lah ngono guys. Nah terus tambahane wis umum yo guys, tambahane santen. Nah kok suwi men to fin iki. Nah pokoknya intine langsung tambahi santen wae guys, bar ngono langsung diaduk. Adukan enggak enek. Wis lah ngono pokoknya guys. Intine guys. Nah bar ngono wis mendidih ya, lek wis mendidih berarti tandane aduk meneh. Terus wis mateng berarti aku juga nggak harus si santen ki gawene piye ngono lah pokoknya guys lek ciriku.